Boyo dalam Tan liya amung sliramu ora kandamu. Oh. Tan liya amung sliramu. Tan liya among seliramu. Kok mat yang ngisor sama Mas Gading. Lah kowe, lah bareng. Ayo. Bareng. Bareng kok ya. Aja kleru meneh. Sateman. Ayo Mas Gading ndang Ayo metu. toh. Oh iya, ha? Angko sel ndang metu kok disusu-susu. Maksudnya. Ya alon-alon. Ndang metu. Ndang nyuwara. Heeh, suarane maksudnya kok. Oh disusu-susu. Ayo. Ya. Ayo. Yo. Satemahlo. Enek Oh ya, guru-guru. ya. Ayo balen. Menika anu apa pinangkani niki mau wonten sambel kemangi. Sambel kemangi. Sambel kemangi. Niki mau sing sindene sing maju. Sing iki rada ungu-ungu tua-tua saiki sing enam-enam iki. Ah nggih. Heeh, Sing sing enam-enam nom-nom. dunggahke. Sing gawane kotak apa? Heeh, kawan. Gawan kotak. Heeh. Tak tendenge karo gawanku iki. Oke. Sapa? Iki lintang karo Oh, ben heeh. enam-enam kabeh. Iki gawan kotak. Setanan ya, Ding. Kaya ngene kok setanan. Lah gawan kotak. Yuk maksudnya iki Ayo, Mbak Mega. Mbak Mega sama Mbak Sama Mbak siapa? Laras ya. Laras. Wah. Monggo. Nah, kalau ini sepantaran sama aku. Ya mulane tak bandingne karo iki. Saiki wong telu kok. Piye carane apa ki jenenge? Apa? Merayu Mas Gading. Oh ya. Ki aku melu-melu ra. Rasane tuwa. Iki di kanggo bawa apa ngono, Mbak? Apa bawane kadung tresno ya kena. Oh iya, rembukan dulu. Pinangan apa ki mau? Apa sambel kemangi? Sambel bawa kemangi. ki. Sama Oke. kemarin Ya. Mbak Tati. Iya, maksudnya bawane kalian yang apa? Oh iya. Iya, bawane yang kalian bawakan nanti sambelnya kemangi kita bersama-sama. Bersama-sama. Oke. Aku tak golek cowek sih. Napa bawane? Bawane Asmarandono. Oke. Mas Gading nanti menilai ya. Oh, Di oke. biji deh. Suaranya ya. Oke. Iki mesti ya menange lintang apa-apa gading lintang nanti sing tuwa ora kanggo iki ya. Tua Ya yang aja musuh ngono, tua. aja marah-marah ngono to. Sampeyan ki nek gandengane lho kuwi. Blangkon biru kuwi mau. Iku to wah wis padha-padha eleke iki sing karo belangkon biru iki. Ora krungu nek yang ngene iki ora krungu. Ting. Dadi Tin. Oh, Aku ki Ono. gumun lho. apa? Karo kostum kuwi. Piye? lah ya coklat. Coklat Krem, aku wis biru. ben. Aku Jan, bojoku. kaya apa iki? Sesuk klambine sodane diobong wae lah ngopo. Ireng tenan kowe. Ane ya wis ben ya. Bleb-bleb ya. Iki ana prodone sojane. Aku dadi isin to iki aku. Asli kuwi Pak De. Hah? Asli. Asli to. Lho, Aku apa? soalnya ngopo? Apa? Ngene iki ben ketok ora patiya mempesona, Pak ora patiya apik ya ben. Ya iya. Ngilangi rasa cemburune ibumu. Bel, Pak. Hah? Bel nek elek nggih elek mawon. Kowe ra Ya ngono. ya ngono ya Pak ya. Hah? Kowe sak anakku karo wani-wani raku. Boten. Banting. Lah nggih wengi apik. Aja dibanting Om. Iki engko ora trimo. Lah ngopo? Oh, Ndek ngono. Aja dibanting ning ra trimo mburiku lho. Wis kereng. Ndekmu Mas. Wis kereng nganggo anting-anting barang wis anu. Arul. Ya kayak bapakni. Bawa suka sapa sih Mbak Laras ya kena ya. Laras. Rino wangi. Ampun ngoten, Pak. Kula salting lho. Kowe ya aja ndemok aku. Kowe aja meden-medeni Kuwi ora salting ning Ora ya kudu Gila, ngono ya, kuwi. Aku biyen di ospek Pak iki ya ngono kuwi ya. Ora apa-apa saiki ganti dospek. dadi yati. Jos. Pripun Mas Gading? Sip. Oh sip. Sip. Nek upamane dibiji pira ya? Biji. Biji. Ketoke iki rawani biji soalnya iki nek areng biji iki engko kono kene anu biji aku wae ya. Oke. Oke. Bijine nol wae iki ya.
Iki titi biji piro Mas? Mbak Laras? 8,5. Oh 8,5. Kok Bodoh. dadak nganggo setengah barang ki mbok digenepi. Wes, genepe sesuk. Ya pisan Kas. Tanpa dahar, tanpa nendah. Wis bocah enom suarane ape? Ndek pacar dong, Mbak? Dereng, Mbak. Mbok menawi Bapak Ibu mriki kagungan putra nggih, Mbak nggih. Oh, Ditawaki. Tawa e. Tawa ya ora apa-apa. Panjenengan kelas pinten, Mbak? Nembe semester kalih, Mbak. Oh, sudah kuliah semester 2 di Di Institut Seni Indonesia. Oh ya, sekolah sih wae, aja pacaran ya. Pangestu. Aja tiru dalange, gonta ganti pacar ora. Nggih, mboten, Mbak. Aku ki ngopo kok melu ki? Kok langsung mendelik aku ya. Lah apa ora? Lah aku ki ngopo? Pacaran ora? Lah iya. Lah ya wes kok. Tim, Apa? lungguh bento nyanyi. Ah, Iki sing moderatori aku, bar iki ganti Oh, iki, iya. bar iki ganti ngono. heeh. Kowe yang lungguh meneng wae anteng diam. Apa Ayo mau Mbak, lempoh ya, Mbak ya? Mbak Mega ya. Kayung yun marang slirane Lembut ya, Mbak. Lembut. Heeh. Cicine. tansah kumawanging netra Bijine pira Mas Gading? hah? Bijine pira? Wuh. Kowe ora molo aku kowe. Tante ning mburi pacul gundulmu. Pira Mas? Ayo. 9, 8,5. Piye sing ndi konsisten? 8,5. Oh, 8,5 padha Oh. Mbak Laras. Padha. Mbak Mega masih sekolah? masih Kelas Mbak berapa? Tatin Kuliah? nembe kelas 3 SMK Oh, sama. sama Sama, ini juga sama Sama karo kowe nduk. Wah, jan wis. Aku sekolah 8 tahun ra munggah-munggah. Kok dadi deg-degan tuh aku. Mbak Mega sama Mbak Lintang sama. Sama. Mas Mega. Hmm. Ini juga sama-sama mantan dalang. Aja diomongin sapa-sapa ya. Oh. Ihu. Dalangnya udah tudut ya. Enak kok. Ya, saiki Mbak Lintang, saatnya Mbak Lintang didengarkan Mas Gading. Tadi Oh. yo mantan datang. Sopo? Aku Mbak Lintang. Jroning ati. Apa, Mas? Kadang tresno. Sadirono Tanliya ngono. Kamu Tanliya. karo ngerayu ngono lho. Sing iki. Ya ora apa-apa nek kowe gelem. Aja ora ono staminane. ngelayu aku pangan tenan kok. Ora apa-apa malah nyenengke iso ngomong. Wah, bener. Iya ta, Pak De? Piye Ora ono Ora staminane. nek nggone. Ya wis karo opone sing kowe yakin arep iki ora karo dalange. ngapa Tin kowe iki mau arep ora rezeki kok serik. Iki kan Mas Iki ngapa boyo ben. sing ditenteni iki Mas Gading karo Mbak Lintang. Lah iki kan ben carane kan lama tidak ketemu biar chemistry-nya tuh terjadi lagi ngono loh. Ah. Kowe semikir. Rono, Galak ya kan. galak ora sida aku kok. Aduh iki marai geger ora ya Mas Gading? Ora tak aman ta Mas Gading? Yo, Ben nek padu ya mbuh aku ya. Ya aku ming delokke lho, aku ming delokke ya. Tanti ya ngono. yo.
dalange yo duwe iki. Ayo terus ke yuk. Kandangmu. Tan liya amung sliraimu. Sliramu. Raimu, sliramu. Sliramu, baleni Mbak Lintang. Biar ngapa Mas Gading? Kosek le anu ki engko. Apa Apa romantis kaya Wis ora ah. Tan liya Tan liya benar kandangmu. Kembang. Kembang telekan. Oh saya golek sing apik mau ndi yo. Tan liya Ono sing apik kok. Mbak Lintang. Boyo dalam Tan liya amung sliramu ra kandamu. Oh. Nah. Tan liya amung sliramu. tan liya among seliramu. Pengamat yang ngisar sama Mas Gading. Lah kowe, lah bareng. Ayo. Bareng. Oh bareng ta iki? Bareng. Oh ya. Aja kleru meneh. Sateman. Ora. Sate. Ayo Mas Gading ndang Ayo metu. toh. Oh ya, ha? Angko sel ndang metu kok disusu-susu. Maksudnya Ya alon-alon. Dang metu. Dang nyuwara. Heeh, suarane maksudnya kok. Oh disusu-susu. Ayo. Ya. Sate. Ayo. Yo. Satemah lo. Enek Oh ya, guru lagune. yo. Ayo balen. Satemah lo ro as moro Empat lah. Ayo kudu di Piye Mas Gading rasane iso bareng? Jan Iya ya. istimewa. Mbak Datin, Iya. kalau lagi ngeten niku dadi kelingan masa kelam. Lah ngapa? Dadi kelingan sing ora-ora. Apa? Ya ora Kowe apa-apa. kelingan karo sapa? Kowe apa iki? Duh, anu duit mawon ngoten lho. Oh, kelingan biyen. Kowe apa? Kam. Lah kae iki lho. Kabeh kok dodo kelingan. Aku kelingan karo sapa ya iki? Karo iki. rak aku ra sudi tok kali ini. Lah dalan. Menika didhawuhake nganu sambel kemangi nggih wonten pamondutan sambel kemangi. Iki jogete bareng-bareng. Sadi Mas Yu. Yo. Nah, Iya. nah, hop. Aja kemajan mundur Lah pundi? Oh iya Oh iya. lah. Hop. Manut, anu manut. Kok manuk-manuk Kleru iso kok kowe to. Oh, muni manut kok manuk. Manut dawuhe tiyang sepuh kok, Mbak. Weh aku dus ora kurang sepuh aku. Lah, siwa. Magel Oh. setengah. Mampu. Mau urung divisi ya, Mas? Urung. Pira bisine pira? 10. Wah. Iya toh. Kok tega sih kamu, Mas? Loh, justru ini yang dua hanya 8,5. 8,5 kamu 10 10. sendiri loh. Kamu Oh, gitu. Kamu mau bilang apa? Oh iya, terima kasih. Iya sama-sama. Alah. Kayak Hai. Kurtine biji 10 we langsung. Nah, aku dikei pira-pira ya tep. Ya. Joget.
di tempat saya. Apa Mbak? Mas? Apa? Kerry kok gimana? Kerry, Mas? Terima kasih ya Mas Mbak, ya. Mbak Laras, Mbak Mega. Lah. Nah, Waduh. terima kasih, Terima Mas. kasih. Dari Mas siapa? Mas siapa? Mas Wikan. Oh, yang Oh, tadi yang request. tadi. Oh, iya. Terima kasih ya Mas. Masih muda ya Mbak Masih ya? muda ternyata ya. Laris. Ya, aku membacakan selanjutnya Mas Nggih, nggih, Kade. monggo. Dari keluarga besar perantau Ikatan Keluarga Pilangrejo Jabodetabek. Menika nyuwun lagu Kembang Rawe yang nyanyi Mbak Lintang Kairo. Oh iya. Kagem siap. teman-teman alumni SMP Kedung Poh ya. Dungpo. Tahun 84 saking kula ngatijo atau unik. Kordes ngelipar, sembah nuwun. Oke, ini juga ada dari Pak Wakijo Ngangkruk. Nyuwun lagu Rondo Teles. Nggih, dadi Rondo Teles iki ana loro, Mas. Ning nyawer Rp100.000. Oke, sebelum ke apa namanya? Kembang Rawe mungkin Rondo Teles dulu apa Iya. gimana? Rondo Teles enggak apa-apa Yang bisa minta Mbak tuh. Oriza ya, Mbak Mbak Oriza Ika bisa nggak Rondo Teles? Oh iya, Mbak Oriza maju. Mbak Oriza. Duh kanca-kancaku wis tekelan sirah kabeh iki. Piye iki adik pinangkane ora? Di joli wae. Dijoli ya. Nggih. Kembang Rawe ya. Oh, berarti Kembang Rawe ya. Kembang rawe iki mau saka Pak sapa? Ora gubuk asmara, Dik. Oh, gubuk Oh, asmara tadi iya. ya. Enten gubuk asmara. Gubuk asmara Sing sama. saka nggone Pak Lurah mau ya ono lho sing Tiwul Gunung Kidul terus karo apa mau Mas kuwi sing Pak Lurah membaca tadi ya. Oh, Iya. ming Tiwul kuwi sing ono gambar-gambar iki lho, Mas. Yes, iki mau dipinangkan iki mau. Nggih niki apa dulu? Kembang Rawe dulu. Mboten napa-napa, Kembang Mbak Rawe Rawe. dulu. Nanti Gubuk Asmoro Gubuk bisa Asmoro, sama nggih. Mbak Ika sama Mbak Oriza ya nanti. Nggih niki nggih tesih enten anu framen ketoprak. Oh lah iya. Sing Masih internet dan ada. Ya. Masih berlanjut. Anu nggih. manobong ya isih lho iki. Iya, ono mana bong. Oke, monggo Kembang Rawe konco-konco bersama Mbak Lintang Kairo.
tresnoku Sawitane wong seneng tumasa kali Wiwitane lunga cicit saben dinane Saya suwe saben cicirnya kenangane Bukan ngomong mas aku tresnoku Ayo Rita sampun ngaturaken buat IKPR. Matur sembahun. Nah, niki Mas Gading apa? Dalem pripun, Om? Mas Alesa Malaika.